Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo kita sarang-sarang kirim hadiah Fatihah yang mana pahalanya kita tujukan kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para sahabat-sahabatnya, para pengikut-pengikutnya, para tabi'in, ulama amilin, ulama sholihin, dan semua kekasih-kekasih Allah seluruh dunia ini, tak lupa pada guru-guru kita semuanya, kedua orang tua kita semuanya, para wali songo, pada mbah-mbah kita semuanya, leluhur kita semuanya, dan juga pada saudara-saudara kita semuanya yang sudah meninggal dunia. Mudah-mudahan dosa-dosanya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan diterima amal baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Iridha ila wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wali mahabbatihi syai'ulillahi lana walawmul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Hadiah Fatihah selanjutnya kita tujukan kepada pengarang kitab Nasaihul Ibad Asy-Syaikh Al-Alim Al-Amah Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani Al-Jawi, Syekh Ibnu Azhar Al-Asqalani, Ramuji Abdul Karim, Ramuji Murtalan Usali wal Masyayikh, Ma'ad Bantu Musatil Irboya Usulihim, Mafurihim, Azwajim, Dzurriyyatihim, wa Dzurriyyatihim, wa nafa'ana wa bi ulumihim amina ya rabbal alamin bisirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken masih tetap muqaddimahnya Kiai Musannaf. Tasik dereng isine ini. Bismillahirrahmanirrahim, pelan-pelan mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tusannu lan den sunahaken indabtida kulli umriin ing dalem nalikane kawitane saben-saben perkara iku ghairi muhaqqaratin ora pira-pira kang den ino. Fa in tarokaha nuli lamun ninggal sapa man ing bismillahirrahmanirrahim fi awalihi ing dalem kawitane umur perkara ata mongko nekani sapa man biha kelawan bismillah bi asnaiha ing dalem tengah-tengah umur bi qolihi kelawan dawiman bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Dawuhipun Kiai Musannaf mengatakan dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim itu disunahkan. Setiap perkara yang kita awali itu disunahkan untuk membaca bismillahirrahmanirrahim kecuali perkara itu jelek. Artinya apa? Ketika kita melakukan sesuatu apapun yang baik-baik, maka kita disunahkan untuk membaca bismillahirrahmanirrahim. Andai kata ketika kita melakukan sesuatu yang baik itu di pertengahan kok kait kilingan, misalkan contoh nih ketika kita makan, aduh mang lali rek kadung lawuhe enak, kadung mangane enak, ternyata lali maca maka tetap disunahkan kata Kiai Musannaf, ini diambil dari hadis. Caranya apa kata Kiai Musannaf? Biqolihi bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Napa? Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi. Artinya apa? Saya mengucapkan bismillahirrahmanirrahim niku dengan menyebut nama Allah di awal dan juga di akhir. Niki sunnah ataupun kata Kiai Musannaf ghairi muhaqqaratin, perkara yang tidak disunahkan untuk membaca bismillah ketika kita melakukan perkara yang jelek. Contoh nih, bismillahirrahmanirrahim niat ingsun nyolong. Lah ini enggak ono kesunahan.
Gak ono kesunahan. Lah, semisal niki ngombe wedang teh, kopi, waduh amang lali gak maca bismillah, maka sunnah bismillahi fi awalihi wa akhirihi. Wampuh bismillah niku dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sehingga alhamdulillah utawi sakabehane puji iku lillahi tetep kedue Gusti Allah fi kulli hinin ing dalem saben-saben mangsa ai zamanin au qalla au kasur. Wa auqatin utawa saben lan waktu waya utawi auqat iku azminatun pira-pira mangsa iku muhdamu iku mahdudatun kang den watesi waya utawi wahdud iku min atfi khasin ala amin. Wassalatu utawi tambahi rahmat ta'lim ay al-atfu minallahi wa min ghairihi iku ala rasulihi muga tetep ing atase utusane Gusti Allah ila kafatil khalqi maring sekabani makhluk iku asyrafil khalqi kang luwih mulya-mulyane makhluk. Segala puji hanya milik Allah dalam segala masa, baik zaman yang dikit maupun zaman yang panjang yang banyak. Zaman entah itu zaman yang waktunya pendek ataupun waktunya panjang. Salawat salam semoga dilimpahkan kepada mulia-mulianya makhluk. Ini masih mukadimah nih. Lah ini pengertian yang banyak belum diketahui. Apa sih yang dikendaki dengan asrofil khalq? Artinya khalq itu apa? Waya utawi khalq iku kullu ma saben-saben perkara aujadahu kang maujudaken ing masapa Allah taala Gusti Allah taala. Ala takdirin ing atase pesten iku aujabatuhu. Nekani ing takdir apa al hikmatu faedah. Jadi yang dikatakan dengan apa al-khalq. Kata-kata al-khalq itu adalah suatu perkara yang Allah ciptakan atas buah takdir. Allah menciptakan mendatangkan suatu kejadian atau takdir, ini semuanya adalah perlu dengan hikmah. Jadi perkara napa mawon, kejadian koyok kula kali panjenengan ketemu ngeten iki sampun ditakdir kali Gusti Allah. Jadi ada beberapa hal yang memang kita harus mengimani, yakni tentang takdiripun Gusti Allah. Dikatakan dalam hadis takdirin au syarrihi au khairihi wa syarrihi. Artinya apa? Kita harus yakin terhadap takdir-takdir, ketentuan-ketentuan Allah yang baik maupun yang buruk. Dalam semua hal apa yang kita lakukan atau terjadi di dalam alam semesta ini, baik perkara itu baik maupun perkara itu buruk, semuanya itu sudah apa? Takdir dari Allah Subhanahu wa taala. Kita harus yakin. Berarti inilah yang dikatakan dengan al-khalq. Berbeda dengan al-bariyat. Wal bariyati lan piro-piro napa niku jenenge makhluk. Ai al-makhluqati tegesi piro-piro makhluk mutlakon kelawan mutlak awillati utawa perkara fil ardi kang tetep ing dalam bumi faya utawi wal bariyat iku min atfil muradifi setengah saking atau filafat kang tunggal makna. Au min atfil khasi utawa saking atau filafat khas tertentu alal ami ing atas lafat kang am. Am itu umum. Fasayiduna utawi kang luweh napa fasayiduna utawi Gusti kita rupane Muhammadun jeung Nabi Muhammad iku afdalu luweh utama iku afdalu khalqillahi luweh utamane pira-pira makhlukipun Gusti Allah sallallahu alaihi wasallam kulhum ya sakabehane. Sedangkan al-baliyat adalah seluruh makhluk ciptaan Allah atau segala yang ada di bumi secara mutlak. Artinya apa? Al-bariyat, kata-kata al-bariyat itu kayak kita semuanya ini. Makhluk ciptaan Allah ini namanya baliyat. Bariyat. Yakni kayak tumbuhan, hewan, langit, bumi, matahari, kita semuanya ini makhluk Allah yang diciptakan oleh seorang khalik, yakni Allah Subhanahu wa taala. Itu al-bariyat. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itulah
adalah makhluk ataupun termasuk al-bariyat, makhluk yang paling sempurna, yang paling baik di antara semua ciptaan-ciptaan Allah keseluruhannya. Sehingga wahali ay al mustakhlirati fi dhihni. Kata Ki Musonib, lanjutkan mukaddimahnya, wahali al mustakhlirati utawi iki tegese perkara kang amri hadir fi dhihni ing dalam ati. Ini karangan Ki Musonib. Suatu perkara yang hadir di dalam hatiku iku munabbihatun. Piro-piro perkara kang penting alal istiqdadi ing atase cawis-cawis liyaumil ma'adi mari krana dina kiamat. Ay ala ta'ahubi li ajli waqti rujuk ilallahi ta'ala. Artinya apa? Sakderengipun Kiai Musonif nulis kitab niki, mengarang kitab niki Nasoihul Ibad ini, beliau sudah hadir satu kitab di dalam hati beliau. Yakni kitab Nasoihul Ibad ini. Kata beliau munabbihatun alal istiqdadi liyaumil ma'ad. Artinya apa? Di dalam kitab, di dalam hatinya beliau itu sudah hadir persiapan yang akan ditulis ini, persiapan atau wasiat-wasiat untuk mempersiapkan kita semuanya ini di hari kiamat alias hari kita kembali kepada Allah. Jadi kitab ini isinya mempersiapkan diri kita untuk kematian, kembali kepada Allah. Atau hari-hari kiamat. Niki bakal isi nih kitab nih. Sehingga apa itu? Memperingatkan kepada kita untuk melakukan persiapan menghadapi hari kiamat atau persiapan diri kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Fa inna minha mongko iku setengah sangking sekabehane napa munabbihat ay al munabbihati apa ma perkara yakunu kang ana apa ma iku masna luru ay zaujaini tegese sak judo. Wa min halan iku setengah sangking napa munabbiat apa ma perkara yakunu kang ana apa ma iku sulasian bangsa telu ila tamamil asyrati tumeka maring sampurnane 10. Wal jumlatul maqalati utai jumlahi pira-pira maqalah atau dawuh iku mi'atani 200 wa arba'a asyratin lan petang papat lan 14. Al akhbaru utai piro-piro hadis iku 5 wa arba'una lan 40 wal baqi utai piro-piro kang iku asarun nawa piro-piro dawuh sahabat. Artinya apa? Di dalam makalah beliau, di dalam hati beliau ini adalah bagian daripada peringatan-peringatan itu ada nasihat yang masing-masing terdiri atas napa wau masna alias zaujaini yaitu masing-masing terdiri atas 2 perkara berpasang-pasang, kemudian bertiga sampai bersepuluh, sampai seluruh makalah itu perkataan-perkataan dawuh-dawuh ini itu dikumpulkan sampai kurang lebih berapa ya tadi? Wa jumlatul maqalatil mi'atani wa arba'a asyrah, yakni 214 makalah. Jumlah hadisnya adalah al-akhbar khamsatun wa arba'una, ada 45 hadis. Sisanya makalah sisanya wal bagi iku asarun adalah dawuh atau perkataan dari para sahabat. Jadi kitab Nasoihul Ibad ini ada pendapat-pendapat yang penting, yang luar biasa yang disimpulkan oleh beliau Syekh Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi. Itu ada 214 pendapat para ulama yang istimewa. Ataupun dapat hadis 45 hadis, kemudian selebihnya banyaknya itu adalah perkataan dari para sahabat. Sahabat itu siapa? Orang yang menemui di masa Rasulullah, orang di masa Rasulullah yang menemui dan beriman kepada Rasulullah. Enggak ada para sahabat yang bohong, enggak mungkin bohong. Dan kabeh sahabat niku selamat. Niki pentingnya dados umat Kanjeng Nabi para sahabat. Mboten wonten sing enak, ngalami enak kecuali para sahabat. Sebab para sahabat niku mboten nate angel-angel, cukup melihat gerak-gerik Rasulullah, cukup memandang Rasulullah niku dados acuannya. Enak.
wong sing iman kali Kanjeng Nabi, jadi orang yang di masa Rasulullah menemui masa hidupnya Rasulullah dan beriman kepada Rasulullah, ini namanya sahabat. Lah apakah ada yang tidak mengimani? Banyak orang-orang kafir di masa Rasulullah yang tidak iman. Itu bukan sahabat artinya. Sing kula dadi pikiran kali Romo Kiai Haji Imam Yahya Makhrus dulu ketika pas waktu ngaji, berarti saiki si ono sahabat paling yo. Apa? Jin. Jin di masa zaman Rasulullah. Lu sampai makhluk-makhluk yang lain di zaman sekarang niku sing nemoni Kanjeng Nabi sing masih hidup gak akan bohong. Hebat. Kados ten pundi niku sing pohon no, pohon sahabat niku lho. Sing wageng niku sing dados teduhe Kanjeng Nabi mawon sampai sekarang tempati gersang kados ngoten niku masih hidup sekali. Masih hidup. Merasa ayem berapa ribu tahun. Lah sedangkan umurnya jin niku ewon ribuan tahun, tapi ada meninggalnya. Tapi setan, iblis enggak akan meninggal. Ila yaumil kiamah. Nek jin niku saged meninggal. Sebab yang diperintah untuk ibadah adalah jin dan juga manusia. Ono jin sing Islam kata, sing kafir nggih kata. Tapi ampun percaya nang jin, sampean kudune jin percaya nang sampean. Artinya apa? Manusia ini orang yang paling mulia. Justru kathah kiai-kiai niku ngajar ten jin kathah. Kados dene Kiai kula Romo Kiai Haji Marzuki Dahlan. Abahipun Mbah Yai Idris. Setiap hari Selasa niku ngaji mesti libur kali santri. Beliau niku wakila, beliau niku rokokan. Tapi sing sampean tiru lak rokokan tok. Nek Mbah Yai Idris niku, Mbah Yai Marzuki niku rokokan koyoke diparingi menyan. Tendak dina Selasa niku gedul ngoten niku. Dadi santri-santri jen niku kathah. Walaupun kali santri-santri sing ketinggal ngeten iki libur ngajine, tapi nek beliau nggih tetep maca kitab, ngaji kali santri-santri sing mboten ketinggal. Niki kelebihan termasuk wamin karomati napa Yai Marzuki Dahlan. Kadang sing nakal-nakal, kadang arek turu niku digodhoi ten pondok-pondok niku nggih kali Mbah Marzuki nggih digendongi. Dadi jen niku ana sing ngalem njuk digendong barang. Akhirnya kali Mbah Marzuki niku digendongi dibetot ten gari Dempul. Sampingi pondok namine wonten kuburan Dempul. Napa niku? Kuburan sak dengkul. Nah, niku diarani kuburan Dempul. Sampai sekarang masih ada. Terus ten mriku sing ele-ele digendongi, sing nakal-nakal digendongi disisihno. Jadi sangat sayang. Jadi Kanjeng Nabi pun juga sayang kepada semua makhluk. Bukan hanya manusia saja. Bukan hanya orang Islam saja. Non-Muslim juga dicintai, disayangi. Kemudian makhluk yang gak ketinggal disayangi. Hewan tumbuhan juga disayangi. Makanya jangan salahkan semua makhluk yang ada di bumi ini, di seluruh dunia ini mencintai Rasulullah. Ngoten niku. Sehingga beliau ini mengambil keberkahan kata Kiai Musoneb. Iki sik mukadimah. Wa ammal ana wa ana utawi ingsun al ana ing dalem saiki iku uridu ngarepaken sapa ingsun at-tabarrukah ing ngalap barokah. Jare Kiai Musoneb. Saiki aku kepingin golek barokah. Napa? Bi'id yani hadisaini. Kelawan nekaaken hadis loro. Syarifaini kang mulya karone. Jalilaini kang agung karone. Saiki aku golek barokah jare Kiai Musoneb karena sudah mengarang mulai mukadimah tadi setelah membaca bismillah alhamdulillah sholawat kemudian Kiai Musoneb ingin mencari keberkahan sehingga di dalam mukadimah beliau menulis ataupun mengucapkan 2 hadis. Golek barokah hadis. Fal hadisu mongko utawi hadis iku al awalu kang kawitan iku al ajazani aweh ijazah ing ingsun bihi kelawan hadis al alamatu sapa al alamatu wong kang bangkit alimi rupane Asy-Syaikh Muhammad Al Khatib Asy-Syami summa al Madani Al Hambali bangsa Imam Hambali.
Saya mendapatkan ijazah hadis ini dari Syekh Al-Alim Al-Amah, yakni Syekh Muhammad Al-Khatib As-Sami Al-Madani Al-Hambali. Wawa utawi Syekh Muhammad iku Ibnu Utsman dados putrane Utsman bin Abbas bin Utsman an masyayikhi muttasilan ila Abi Dzarrin Al-Ghifari. Ini beliau dapat hadis silsilah muttasil sampai sahabat Abi Dzarrin Al-Ghifari. Radhiyallahu an, Syekh Abi Dzarrin Al-Ghifari ini mendapat langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fima ing dalam perkara yarwihi kang riwayataken ing ma ngriwayataken sapa jeneng Nabi ing ma an Rabbi saking pangerane jeneng Nabi azza wajal. Artinya apa? Hadis ini adalah hadis qudsi. Kanjeng Nabi langsung dapat dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau jeneng Nabi niku langsung didhawuhi kalau Gusti Allah, lu saged tuh. Ya saged banget. Allah dawuh nang Kanjeng Nabi langsung nyampe no langsung. Sing boten wonten ten Al-Qur'an niku namine hadis qudsi. Kalau yang tidak langsung dari Allah, misalkan Kanjeng Nabi dapat dari Allah nggih, tapi perantara malaikat Jibril niki Al-Qur'anul Karim. Tapi kalau Kanjeng Nabi didhawuhi langsung kali Kanjeng Nabi, kali Gusti Allah, maka itu namanya hadis qudsi. Lah niki hadis qudsi. Berarti sing dawuh langsung Gusti Allah. Nah niki dawuhipun Gusti Allah jare Kanjeng Nabi sing diriwayatno saking sahabat wau Abi Dzarrin Al-Ghifari. Ya ibadihe piro-piro kawula ingsun sing dawuh Gusti Allah nggih. Dadi Kanjeng Nabi mung nyampeaken dawuh saking Gusti Allah. Ya ibadihe piro-piro kawula ingsun ini ing temestune ingsun iku haram tu ngaromaken sapa ingsun adzulma ing nganiaya ala nafsi ing atase zat ingsun wa ja'altu lan dadekaken sapa ingsun ing dzulma bainakum ing dalem antaraning sira kabeh iku muharraman ingkang den haramaken. Fala tadzalamu mongko aja nganiaya sapa sira kabeh. Dawuhipun Kanjeng Nabi langsung dapat dari Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wahai hamba-hambaku, sesungguhnya aku telah mengharamkan berbuat dolim. Dolim niku menganiaya orang lain ataupun dirinya sendiri. Atas diriku dan aku mengharamkan pula perbuatan itu di antara kalian. Maka janganlah kalian saling membuat dolim ataukah saling berbuat menganiaya ataupun saling mendolimi. Niki dawuh Gusti Allah, sing dawuh Gusti Allah. Artinya apa? Janganlah kalian, kita semuanya ini selalu menyakiti orang lain. Jangan sampai kita berbuat jelek kepada orang lain. Kadangkala ini kita itu baik, tapi banyak menyinggung perasaan orang lain. Ini mboten gampang memang. Mangkane tiang sing selamat niku kathah niku sing kathah husnudzon ten tiang lintu. Bukan ten tiang mawon. Semua ciptaan Allah jenengan husnudzon ini ku dados ilmu. Dados napa? Ilmu. Artinya apa? Ojo gampang ataupun jangan mudah untuk napa jenenge mengklaim orang lain itu jelek. Sering saya sampaikan bahwa perbanyaklah husnudzon atau perbanyaklah berprasangka baik kepada semuanya ciptaan Allah. Ataupun pandanglah khususiyah manusia, jangan kau pandang sifat basyariahnya manusia. Artinya apa? Janganlah kau memandang sifat menungsoni tok. Kalau kita memandang manusia dengan sifat kemanusiaannya saja, ya mesti akeh kalai, akeh kurangi. Tapi pandanglah khususiyahnya, keistimewaannya. Jenengan mandeng kiai niku nek sifate menungso ala kiai niku lho padha wae, penggaweane ya mangane sego lodeh, sego pecel nggih padha mawon kali jenengan. Padha karo jenengan mandeng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nggih menungso nggih sare, Kanjeng Nabi nggih siram, Kanjeng Nabi nggih napa jenenge nggih ngunjuk. Lho, nek jenengan pandeng mek khusus apa sifat basyariah tok nggih biasa-biasa napa maka kok akan mendapatkan sifat basyariahnya. Mendapatkan tidak kesempurnaannya. Maka pandangnya orang lain dengan keistimewaannya, khususiahnya.
Oh guru pandanglah gurunya. Oh kiai pandanglah sifat kiainya. Oh seorang nabi pandanglah sifat kenabiannya. Seorang rasul pandanglah sifat kerasulannya. Kalau jenengan memandang sesuai dengan keistimewaannya atau khususiahnya, maka panjenengan akan mendapatkan keistimewaannya atau khususiahnya. Jikalau panjenengan memandang sifat basyariahnya, sifat manusia, ya oleh mung sifat menung, soalnya kan sering kalau ceritakan. Kados dene jenengan melihat napa manusia niku kados kiai niku kados sing ceritanya Yai Hamid gitu, Pasuruan banyak orang memandang enak yo seorang kiai bau enak, bendino dinteni tamu sakmono kuwe, kan sering kalau ceritakan. Dinteni napa tamu sakmono kae. Jadi kiai sik wiritan subuh wis dinteni wong sakmono kae. Mantun ngoten yai sik salat duha tamune gak entek-entek sik kuwatah. Barang kiai medal murun kabeh salaman kabeh yo ngamplopi kabeh. Wah, enak yo kiai duwike akeh ora tau nyambut gawe duwike. Akeh lu sampai memandangnya sampean sifat basariahnya tok. Lah sing sering saya ceritakan itu. Ternyata orang sing husnudon apa suudon elek nang kiai mawon kali kiai diceluk dhisik. Jenengan nek kepengin diceluk dhisik karo kiai, karo wong alim alama, jenengan suudon elek karo kiai. Nek kiai ini makrifatu billah mesti jenengan diceluk dhisik. Wis gate antri. Akhirnya rumangsa wah hebat yo. Kabeh wong 3 dino petang dino gak tahu diceluk Yai Hamid yo ngenteni. Tapi kene kae teko langsung diceluk Yai Hamid. Hebat berarti aku. Jenenge wong elek panggah suudone elek tok. Karena mandangnya elek ngoten lho. Ketika seseorang itu memandang buruk, iku gak ono apike wong. Ketika seneng sudah punya sakit hati kepada seseorang, tidak mungkin sampean akan memandang baik pada orang tersebut. Pasti nih. Wong isoge jakira ngingu toyol. Wong isoge dikirane oh iku tas dodolan tanah. Pokoknya pikirannya welek tok. Sebab jenengan mandangnya wis kadung buruk. Hati yang buruk. Ketika jenengan niku memandangnya dengan sifat yang bersih, yang suci, husnudon yang baik, pasti memandang semua orang itu baik. Ono tonggone duwe mobil, alhamdulillah, tonggoku rek nyambut gawe ini berkah. Saiki sok tuku mobil, dilungkas aku nek lunga-lunga lu mesti dijak. Mesti suudon apa? Apik terus. Terus marun alhamdulillah wong iki sok bangun omah. Ya Allah, berarti wong niku nyambut gawe ini penak ya berkah. Pokoknya napa husnudon baik-baik terus. Tapi nek jenengan kadung benci karo sapa gak pernah apik blas mandang sinten mawon. Mesti peteng. Mesti elek tok. Jenengan nek wis duwe sifat napa kaya ngoten niku dawuh Imam Ghazali nggih. Niku alamat niku. Alamat rusak atine. Dados jenengan nek duwe penyakit niku hati-hati niku nggih. Tombone rada angel. Tombone rada angel. Jadi ketika sudah ada penyakit hati sing kados ngoten niku ten satu orang, akhirnya nglambrak ten tanggane pisan. Dadi mandang wong-wong kabeh niku gak ono sing apik. Elek kabeh. Dadi cara kasar ireng kabeh wong niku. Sing apik mung awake dhewe tok. Wah, iki sifate iblis wis muncul nang atine. Ditelaki iblis atine. Lah niki abot niki. Niki tombone abot. Kira-kira jenengan nate lara ati napa mboten? Nate nggih. Benci saged nggih. Lho niki nek isih ana lara ati ten atine. Niki gak iso dadi wali. Abot dadi wali niku. Gak oleh duwe lara ati, kudu duwe rasa cinta niki wali. Nek jenengan kepengin dados wali, niku kudu atine napa gak duwe rasa benci ten sinten mawon. Nek isih gampang duwe rasa benci, insyaallah dadi wali murid. Nah, dadi wali lumayan. Ngeten nggih. Dados nek wis kadung diteleki iblis duwe rasa gampang suudon nang wong, gampang elek nang wong, niku akhire nglambrak, telek-teleke niku nglambrak, mandang sapa ae gak ono apike. Gak ono apike, kabeh elek, kabeh gak apik. Tapi nek wong sing atine resik, kabeh mandang tiyang niku sae. Gak ono elek, kabeh niku makhluke Gusti Allah sing nyiptakaken nggih Gusti Allah. Allah pasti mempunyai tujuan yang baik. Niku wis mesti niku. Sampai nek tiyang sae niku, sampai dianiaya kali tiyang mawon, niku isih husnudzon sae.
Ya Allah, alhamdulillah, andai kata kula gak digerek ngene, mestine aku gak iso berpikir seperti ini. Niku tiyang sae. Andai kata misalnya sampean gak di misalkan sering nggih kalau cerita sing kados napa nggih. Kados ten pondok. Di pondok dibuli koncone. Akhirnya gak kerasan ten gene kamar. Yo alhamdulillah akhirnya kerasane nang masjid, yo kerasane nang masa akhirnya mempeng nang masjid, mempeng nang madrasah, mempeng nang makbaroi para yai. Penak, jajal kerasan nang kamar, cuangkruan ngopi, rokokan nang kamar, gak belajar. Jadi api kabeh niku ada hikmahnya. Maka itu yang namanya apa al-khalq tadi, yang dikatakan al-khalqi, yakni takdir yang sudah ditentukan oleh Allah yang penuh dengan hikmah. Ngoten. Jadi yang intinya adalah kita nek kepin selamat kata husnudoni atau tidak sampai menganiaya kepada orang lain. Yang kedua adalah ya ibadihi kaulo ingsun kullukum utawi sira kabeh iku dolun wong kang kesasar. Ilaman angin wong hadaitu kang nuduhaken ingman fastahduni mongko amrih pituduh sapa sira kabeh ni ing ingsun ahdikum mongko amriya pituduh sapa sira kabeh ing ingsun ahdikum mongko paring pituduh sapa ingsun ing sira kabeh. Yang kedua kata dawuhipun Allah, wahai hamba-hambaku sesungguhnya kalian semua adalah orang-orang sesat, artinya kesasar. Awalnya kita itu kesasar. Jadi ini Gusti Allah. Kecuali orang-orang yang aku beri hidayah, maka mintalah hidayah kepadaku, niscaya aku akan memberikan hidayah kepada kalian. Artinya gini, sing moho memberi hidayah, sing moho memberi pitunjuk itu hanya Allah Subhanahu wa taala. Mangkane kula ndamel pondok niki ataupun yai mengatasnamakan pondok ini dengan nama hidayah, artinya apa? Al-hidayatul mubtadi'in, hidayah bagi orang-orang pemula. Mangkane harapannya kiai memberi nama hidayatul mubtadi'in, siapapun yang masuk di pondok ini, siapapun yang masuk ke tempat ini, insya Allah mendapatkan hidayah. Pelan-pelan bagi orang-orang pemula. Jadi nek wong wis angsal pitunjuke Gusti Allah, nek wis oleh hidayah Gusti Allah niku gampang. Hidayah niku ndugi macem-macem. Pitunjuke Gusti Allah niku macem-macem. Saking pundi kemawon. Kadangkalane hidayah niku karena kina awalnya nggih kok niat kepingin dadi api, kepingin angsal kebaikan. Terus kemudian pasti orang itu diberi jalan oleh Allah, setelah itu diberi kesempatan oleh Allah. Kemudian orang itu diberi kemampuan untuk melakukannya, setelah itu istiqomah, baru muncul karomah. Ini hidayah. Jadi awal niku ampun duwe niatan jelek, jenengan opo kemawon, jenengan niati apik mawon. Ibadah nopo kemawon, jenengan niati sae mawon. Nek duwe niatan apik, ya Allah, aku kok ngene terus, wis muga-muga aku diniati apik, muga-muga aku duwe dalan karo Gusti Allah rek. Muga-muga engko aku iso ngene, muga-muga aku iso ngene. Kadang jenengan sadurunge berangkat haji mawon pun spesimis gak kepingin berangkat haji. Artinya gak kepingin apa? Gak mungkin aku berangkat haji. Duit gablek opo? Mesti kan begitu. Gak mungkin aku umroh. Lo jangan spesimis. Kewajiban kita sebagai orang muslim itu sebenarnya ya salah satu rukun Islam yang kelima yang terakhir adalah untuk melaksanakan haji. Melaksanakan haji ini mboten sunnah loh. Haji niku hukumnya wajib kayak dini sholat. Hukumnya wajib kayak dini poso. Hukumnya wajib kayak mengeluarkan zakat. Nek wong muslim gak duwe cita-cita haji ya berarti islami gak kepin sempurna. Lho saestu. Lah pikiran tiang-tiang niku umume alah gak mungkin paling aku nglakoni haji. Lho jenengan pun spesimis kali Gusti Allah. Ampun ngoten. Jenengan niat sing sae. Wis pokoke bismillah aku usia sakmene bismillah aku tak daftar haji. Muga-muga aku isok berangkat haji angsal panggilanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab niki rukun Islam, kewajiban bagi kita semuanya. Bukan termasuk sunnah. Allah gak mungkin
Loh jangan seperti itu. Allah nggak ngajarkan seperti itu. Jenengan husnudzon mawon dan Gusti Allah. Kathah cerita para sahabat orang-orang yang beriman itu gak punya uang pun niatan haji mawon, akhirnya tetap saged berangkat haji. Kadang kalane nggih, nuwun sewu Bapak-bapak, Ibu-ibu, kadang kalane niku kene wis niati saking kepingine wong dodol pentol mawon niatan haji mawon dengan nyelengi bendino 100 ripis, 200 ripis diniati mawon, nggih saged berangkat haji. Napa carane Gusti Allah manggil? Ndak ono abote, gak ono angele. Sing salah niku sebab kita gak gelem niat. Niate wis niat gak mungkin haji lah niku repot. Niat sing siji, niat apik niku pun diganjar kali Gusti Allah siji sing sempurna. Niat tok, sementing niat, sementing jenengan niat mawon riyin. Niat sing apik, niat ingsun ya Allah, kula daftar haji. Mbuh ten gene kaleng ulama niku ngajaraken walaupun gak iso daftar nang Kemenak nang kaleng diniati nyelengi daftar haji. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ingsun kula berangkat haji. Nyelengi mawon. Lah niki min haitsul ihtasib, rezeki dari manapun yang tidak disangka-sangka pasti ada. Jenengan niati yang kuat. Ampun gak duwe niatan untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima. Gak sempurna kok Islami. Wah, sapa urip kula ngene li susah, tak pangan bendino wis kangelan. Bendinoku wis umurku ya wis sakmene ora mungkin. Lho gurung-gurung kok wis ora mungkin. Kadang kalanya memang secara zahir kita tidak bisa berangkat, secara ruh, secara batin kita bisa berangkat. Wadah cerita niku. Kathah. Nek pancene betul-betul ndak iso tenanan, minimal istiqomah ngaji akad legi kados ngeten. Akad napa? Akad pagi kados ngeten iki. Jenengan mantun sholat subuh, niat sholat sunnah qobliyah, usolli sunatan qobliyah tasubahi rakaataini lillahi ta'ala. Niku sholat fajar ngarani. Ataupun jenengan sholat qobliyah subuh 2 rakaat niku luwih apik daripada dunya lan seisine. Berarti sugih jenengan, nek jenengan istiqomah napa? Istiqomah salat qobliyah mawon niku termasuk dados tiyang sugih. Dunya sak isine kalah apik karo salat sunnah qobliyah subuhi. Terus jenengan melaksanakan salat jamaah bareng. Wiritan bareng. Terus lungguh majelis taklim ngeten iki ngaji niku termasuk wiritan sampai metuni matahari. Sampai watulu isyamsi, sampai metuni matahari, niku istiqomah ngoten, niku ganjarane padha karo wong umroh lan haji sing diterami kali Gusti Allah. Lho niki penting. Lho eman-eman senajan kene ga iso bendina, minimal pendak minggu pagi melok ngaji nang pondok, tenguk-tenguk tok ngeten iki, ngrungokaken diniati thalabul ilmi padha karo zikir nang gone Gusti Allah. Niku ganjarane napa? Padha karo haji umroh lan haji sing diterami kali Gusti Allah. Lho lumayan pendak minggu haji, pendak minggu haji, pendak minggu haji. Lho niki pentinge ngaji, ilmu. Kuatah fadilahe. Makanya kula katakan ojo sampai spesimis dengan Gusti Allah, ojo sampai kita punya napa? Niat yang jelek kepada Gusti Allah. Jadi Gusti Allah nek jeneng jaluk nang nggonku tak kabulni. Sing maha pemberi hidayah iku aku. Kabeh iku wong kabeh akan tersesat, maka jaluk hidayah nang aku, nek sampean gelem jaluk hidayah nang aku, bakal aku maringi hidayah ten jenengan. Itu sing dawuh Gusti Allah. Nek jenengan boten purun jaluk ya gak diparingi kali Gusti Allah. Kurung-kurung kok wis duwe suudzon elek nang ngene Gusti Allah, ojo sampe. Kuwabeh niku jenengan husnudzon sing sae-sae mawon. Ya Allah sikil kula niku luwih mawon jenengan paring sembuh ya Allah bibarokati ngaji pagi. Lho Pak, sampean bibarokati ngaji pagi, diniati ngaji ngeten iki, mlaku isu-isu muga-muga diparingi sehat. Niku insyaallah diparing sehat kali Gusti Allah. Barokah gelem ngaji ngeten iki, linu-linu ilang insyaallah nek gelem ngombe obat. Insyaallah. Lho nggih saestu jenengan gak percaya niku napa? Niku. Terus diniati malih dawuh Gusti Allah ya ibadihi kaula ingsun
kullukum utawi sira kabeh iku jaiun wong kang luwe ilaman angin wong amtuhu kang aweh mangan sapa ingsun ing man fastata'imuni mongko amrih mangan sapa sira kabeh ing ingsun fi atimukum mongko njaluk napa mongko amrih njaluk mangan sapa sira kabeh ing ingsun atimkum mongko paring mangan sapa ingsun ing sira kabeh. Jari Gusti Allah niki, dawuh Gusti Allah, hei hamba-hambaku, panjenengan kalian semuanya itu adalah orang-orang yang lapar, yang yang lapar. Kecuali orang-orang yang aku kasih makan, kata Allah. Kecuali orang-orang yang aku kasih makan. Maka mintalah makanan kepadaku, maka aku akan memberimu makanan, kata Allah. Loh, asli ini, napa jenenge perantara wong tua ngasih daharan, ma'am niku adalah wasilah. Jenengan gak gelem jaluk napa? Artinya napa? Nek mari salat, gopoh langsung pergi. Nek jenengan sowan ten gene dalemi Gusti Allah, ten masjid, ten musala, sampean lungguh sing rada jenak. Kaya nyuwun sewu, jenengan namu ten gene tiyang, Assalamualaikum, salam. Manunu saliman tok. Nggih pun kula tak lanjut mawon. Jenengan gak akan duwe kunjukan, gak akan duwe daharan. Sami sowan ten gene dalemi Gusti Allah, jenengan mari salat plung langsung plencing, ya gak oleh akeh. Dados nek namu ten gene tiyang, monggo pinarak sampean lenggah. Nggih Bu, pinarak lenggah. Kait lenggah ngoten rada suwe titik metu unjukane, metu ngombene. Disuguhi, mesti disuguhi ngombe. Mantun ngoten, kok rada suwe titik mangane metu. Jajane metu ya mangane metu. Mangkane sing rada jenek ten gene dalemipun Gusti Allah. Artinya apa? Di masjidnya Allah, di mushola, niku jenengan rada jenek titik niat iktikaf fil masjid. Niat napa jenek ataupun duduk iktikaf anteng nang ngene masjid. Mantun ngoten maca istighfar, rada jenek. Engko disangoni kali Gusti Allah. Jenengan kan mboten kraos. Jenengan lungguh nang omah rada suwi ambek lungguh nang masjid rada suwi lak antengan jero masjid. Nek nang omah engko selak dikongkon ngene dipisui sing macem-macem, tapi nek nang gone masjid anteng, mau istighfar. Mantun rada suwi titik engko lak disangoni kali Gusti Allah. Atine tambah sugih. Artinya apa? Tenang. Tambah tenang, tambah tenang. Kula imut dawuhipun Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Maki. Nek jenengan ngalami sumpek, jenenge wong niku nggih ngalami sumpek. Sumpek wis gak iso apa nggih? Gak iso mikir maneh. Jenengan cukup duduk nang jero masjid mawon. Dawuhipun Sayyid Muhammad nggih. Sampeyan sumpek-sumpek, tenguk-tenguk nang jero masjid. Lungguh nang jero masjid. Wis lungguh mawon pun, meneng mawon. Karena dawuh Sayyid Muhammad nang jero masjid itu kathah tiyang saleh. Kata tiyang soleh. Mantun ngoten, kena aurani wong soleh nang jero masjid niku lho. Jenengan wis rodok tenang dhewe. Engko marunu gurung nek wong sumpek iku gak iso nyebut. Nek sumpeke mentok iki, arep nyebut nang Allah wis gak kelingan blas. Wis gak ngapa meneh nglakoni ibadah koyo emoh. Cukup jenengan lungguh tok nang jero masjid atau nama majelis taklim lungguh ngeten iki kata malaikati. Kata tiyang soleh. Lungguh tok wis meneng ae bapak wis sampai cembawerut ngoten niku. Niku suwe-suwe rodok padang atine. Lho jenengan niki wau andai kata lungguh nang omah mbek lungguh nang kene mesti ono bedone. Nang kene wis gak pikiran panganan, gak pikiran utang, gak pikiran macem-macem. Engko wis mulai pikiran utang maneh. Kan beda, lungguh tok niku beda. Lungguh tok niku beda, ngoten. Akhirnya jenengan duduk ngeten iki sejenak tok nang majelis ilmi atau di tempat rumahnya Allah kados pondok, kados masjid dan mushola ngoten niku rada tenang. Kena pancaran Nur Muhammad, kena pancaran Nurullah, cahaya-cahayipun Gusti Allah. Niku wis tenang, wis anteng. Ngoten. Akhire napa namine? Engko iso berpikir positif titik-titik. Akhire gelem iso nyebut Allah, iso nyebut alhamdulillah. Niku titik-titik oleh hidayah Gusti Allah. Ngoten niku. Iku penting. Oh, ternyata tempat itu juga mendukung.
Jenengan nek sumpek-sumpek makane dikengken melayu ten kene tempat yang baik alias ataupun ketemu dengan orang-orang soleh. Niku ampun melayu nang dukun tambah kesasar jenengan. Nang soleh sumpek-sumpek makane kiai-kiai ngono ngurusi wong sing sumpek-sumpek, wong sing masalah-masalah. Nah, kula pikir biyen dadi kiai ku enak paling yo tamune akeh ngene. Ternyata dadi wong alim niku gak penak. Tamune rata-rata nggawa masalah tok. Gak ono sing nggawa seneng belas itu. Ngene masalah arep dibacok tanggane, arep dibacok bojone sebab utang, macem-macem. Moro-moro jare niku lho apa disenengi tanggane iki gak cocok. Wis macem-macem masalah tok. Tapi memang nang pondok niku dilatih untuk masalah, ngatasi masalah, nggon gak enak-enak tok. Dadi wis seru koyo ngono iku tak pikir-pikir, wis biasa, wis kulino kena masalah, ngadepi masalah. Enteng-enteng mawon. Soalnya ono sing berat maneh. Wong ngapalan bendino pelajaran diapalno, ya kudu ngamalno, wis macem-macem, wis banyak masalah. Tapi nek wis kulino masalah sing ngoten niku enteng, masalah-masalah nang kampung enteng insya Allah. Pun cari Gusti Allah wau napa? Sebenarnya hakikat yang maha memberi makan hanyalah Allah, jaluk ten Gusti Allah. Sakniki mboten zamane keluwen. Zamane lebih kelebihan. Buktine jenengan ketika priksa nang dokter, kira-kira diperiksa niku kurang gizi napa mboten? Bahasane mesti, oh jenengan niku apa? Kolesterol, kadar gula, kakean gula, maruno asam urat. Kakean mangan enak tok niku. Gitu. Nek zamane jenengan sing sepuh-sepuh sien niku jenengan apa? Zaman biyen golek pangan angel ngono. Oh niki kurang vitamin niki. Kurang gizi ngene, kuru kering kerontang, kurang vitamin, kurang gizi. Bolak-balik bahasane kurang gizi. Nek sakniki sak donya sampean takoni gak ono dokter mengatakan kurang gizi. Gak oleh mangan iki, gak oleh mangan iki, gak oleh mangan iki lho. Jenengan kok keliru nek ngomong apa wedi keluwen, wedi mangan gak mungkin. Sakniki beda fase, beda zaman. Makanya kalau sering sanjang ten lari-lari, napa jenenge nek masalah kehidupan ojo wedi gak mangan. Saiki wis kakean panganan. Wis mesti dokter ngomongi, wis ta, mesti diomongi, ojo mangan kacang nggih, ojo mangan gorengan nggih. Lah sing oleh dipangan opo? Kabeh kok gak oleh gitu. Ngoten niku. Mangkane niki hakikatnya yang memberi makan itu Allah. Jangankan itu, jangankan itu. Wong sakniki disedekahi tiyang mawon, diparingi pirang-pirang, niku kathah sing dibuahi. Gitu. Sakniki zamane akeh sedekah sing ditolak. Koyoke sing gak ditolak mung siji, sedekah dhuwit. Diterima mesti. Niki. Pun niki penting. Mesti kan ngomong, wis ta lah ojo matengan mentahan ae. Biyen kepingine njaluk sing mateng, njaluk sing mateng mawon. Sakniki wong dipuhi sedekah mateng kurang begitu seneng. Wis enak mentahan ae. Biyen senengane sing mateng. Iku. Dados ngoten nggih, dados napa jenenge? Semua itu mung perantara. Baik tumbuhan, baik hewan, kabeh niku sing nyukupi Gusti Allah. Kula nate cerita, satu kali cerita ada di zaman Nabiullah Musa dari Nabiullah di zaman Nabiullah Sulaiman alaihissalam niku diparingi napa jenenge kemuliaan mukjizat yakni nabi yang kaya raya. Nabi sing sugih, sing berdudukan tinggi. Dadi raja, sugih, ganteng, kabeh diparingi tunduk kali Gusti Allah. Artinya apa? Semua makhluk niku tunduk kali Nabi Sulaiman. Allah ta'lu alayya wa tuni muslimin. Kabeh tunduk kabeh kali Nabiullah Sulaiman. Sampai-sampai Nabiullah Sulaiman niku antara jin kali menungso niki gumpul dari siji pun biasa kabeh takluk. Gak ono sing wani bohong, gak wani mbujuk karo Nabi Sulaiman. Gak ono sing wani. Akhirnya nanti Nabi Sulaiman niku membuat sungai dari emas permata.
Wong sugih gawe apa sungai teko emas permata sing apik. Niku sing nyambut gawe sing kerja nggih jin menungso hewan kabeh niku tunduk. Iso dijak ngomong hewan nggih dijak ngomong, tumbuhan nggih dijak ngomong. Saged bahasane hewan, saged bahasane tumbuhan, menungso jin paham kabeh Nabi Sulaiman. Akhirnya napa? Saking rumangsa sugine, akhirnya Nabi Sulaiman niku nate matur ten ngene Gusti Allah. Rodok sombong titik, matur ten ngene Gusti Allah. Ya Allah ya Rob, ya Allah Gusti, kula niku kaya wis mampu kabeh wis keturutan. Wis tenang, dadi nabi yo keturutan, dadi rasul yo keturutan. Kabeh menungso nggih, bukan menungso, kabeh makhluk Gusti Allah yo dijak ngomong yo iso, baik tumbuhan, hewan ataupun manusia atau jin, iso dijak ngomong paham kabeh, yo ngerti kabeh. Terus sugih pisan, iso nyukupi, kaya sempurna uripe. Sampai matur nanggone Gusti Allah ya Rabbi, kula kepingin jajal. Seluruh makhlukipun panjenengan sedaya niki kula nafakoi. Sedinten mawon. Oh, duwe rasa ngoten niku. Kaya jenengan iso ngingoni anake, wis tak ingoni kabeh ngoten niku. Dadi Nabi Sulaiman niku nate matur ten Gusti Allah, kula cukupi Gusti, sedinten mawon cobi kula nafakoi makhluke jenengan nang donya iki kabeh. Tak niat. Apa jawab Allah? Ya wis, monggo. Nah, akhirnya mulai kapan ya Rob? Ya terserah. Akhirnya Nabi Sulaiman persiapan. Semua kuwabe dijak ngomong baik nopo hewan, manusia, jin digerakno karo Nabi Sulaiman kon masak bareng. Mau masak pirang-pirang kilo. Wis sak monten kuwatai kepingin niat nafakoi memberi makan nang makhluke Gusti Allah. Arep duwe maam. Loh ternyata wis siap, baru Nabi Sulaiman matur dengan Gusti Allah. Ya Allah, kula pun siap. Yang harus saya kasih makan mana dulu ya Allah? Niki pun kula siapaken damel sedinten niki. Makhluk-makhluk panjenengan kula sing nafakoi. Dari mana yang harus saya kasih makan? Apa jawab Allah? Ya wis, nang laut iku ana iwak gede. Jenenge iwak nun. Wis iku wae ana makem dhisik. Iwak nun niku iwak gede, iwak ana sing ngatakno iwak paus. Tapi kula nggih mboten semerep. Iwak iku pedhe, pokoke gede. Saking gedene kula iso ngatakno gede niki contone. Ketika iku Allah memerintahkan wis wae ana panganan iwak iku dhisik diparing makem. Dileboni pirang-pirang kintal, pirang-pirang ton niku ndak warek-warek. Diblengno kuwabe ndak warek-warek. Sampai panganane telas. Sampai nangis Nabi Sulaiman. Ya Allah, niki hewan nopo nih? Gak tahu roh. Padahal Nabi Sulaiman niku iso ngomong karo sapa wae. Niki hewan nopo nih? Tak paring mangan piro-piro sampai telas kok mboten warek-warek. Dawuh Gusti Allah. Sulaiman, ngerti ya. Iku jenenge iwak nun. Ten Al-Qur'an jenenge iwak nun. Iku jenenge iwak nun. Nek kata Allah, nek sampean iso napa marekno iwak nun iki bakal iso marekne makhluk sak donya iki kabeh. Iso marekno iwak nun iki bakal iso marekno wong sak donya kabeh. Niki sing dawuh Gusti Allah. Dadi mudah Allah niku gawe wareke kula kali panjenengan sedaya niku mudah. Gampang. Mandeng kula kali panjenengan niku gampang kali Gusti Allah. Akhirnya Nabi Sulaiman nyerah, ya Allah, kula nyerah ternyata sugihku koyo ngene iki, bentuk koyo ngene, ora ana apa-apa karo kekayaanipun Gusti Allah. Apa meneh sing menungso sugih koyo kula kali panjenengan ora ana apa-apane. Ora usah sombong ten kene Gusti Allah. Nabi Sulaiman sing kados ngoten mawon ndak ngatasi, ndak bisa, ngoten lho. Maka ojo mentang-mentang aku iso ngingoni iki kabeh terus mantun ngoten kabeh karena sampean tidak. Semua hakikatnya adalah karena Allah, karena kita gelem deket nang Gusti Allah, njaluk ten Gusti Allah, njaluk dicukupi kali Gusti Allah. Insyaallah kebutuhan iki kuwabeh bentuk napa kemawon akan dicukupi kali Gusti Allah. Bareng-bareng Allahul kafi Rabbunal kafi qasadnal
wajadana al-kafi likulil kafi kafana kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Satu kali lagi dungo. Allahul kafi Rabbunal kafi qasadanal kafi wajadanal kafi likulin kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu bismillahirrahmanirrahim. Matahari ini pun metu nggih. Insyaallah ganjarane kula kali panjenengan sampun diterami kali Gusti Allah kaya dene umroh kali haji sing diterami kali Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun ngapunten kathah, tetep semangat istiqomah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.